Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala haula wala quwata wala sultana illa billah amma ba'dah. Yang saya hormati Bapak Babinsa, Pak Hadi, dan juga Pak Babin Katipmas, Pak Sanip Edi, juga Bapak Ibu perangkat desa yang saya hormati, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedaya mawon, penerima BLTDD kang kula kula tresnani, puji syukur alhamdulillah wonten ing kesempatan enjing menika kula sopanjenengan saged makempal wonten ing Bali desa niki dalam keadaan sehat wal afiat. Insyaallah sehat sedaya nggih. Dugi mriki mesti sehat senaoso lakune nek sing wis rada reto. Retone krana ya wis umure, kegawa umur, kegawa daharan nggih to. Tapi nggih disyukuri alhamdulillah kok taksih saged mlampah. Alhamdulillah kok taksih saged dahar. Alhamdulillah kok isih saged ngumpul dulur lan tangga. Alhamdulillah kok isih enek sing didahar. Isih iso dahar. Nggih mboten? Isih iso ngraosne dahar. Bayang no lek pun mboten saged dahar, ora enek sing didahar. Iya to, lek ngene iku, nggih to. Niku syukur ngoten nggih. Terus disyukuri dalam kondisi ingkang taksih sehat, isih iso guyu, iso marem, senoso ngrasakne cenut-cenut ning sikil krana asam urat atau kolesterol, ya aja nemen-nemen le ngeluh, krana lek ngeluh iki tambah lara, nggih Pak Hadi. Dikurangi ngeluhe nggih. Alhamdulillah, muga-muga rahmat kesehatan ini ditambah dini Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Sholawat lan salam mugi-mugi dumateng arsunjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang tansah kita ajeng syafaatipun. Bahkan Kanjeng Rasul niku taksih saged kita sambati senaoso jasadipun pun sedo pun boten wonten, setiap saat disolawati taksih sambung. Nggih, kanggone awak dhewe wong Islam joe maneman sedekah selawat celuk-celuk nyanggone Kanjeng Nabi selawat saged nggih selawat nggih minimal nggih sallallahu ala Muhammad utawa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad saged nggih sallallahu ala Muhammad ngoten sing kathah monggo insyaallah dados tombone kula panjenengan sakit termasuk ngoten niku termasuk sakit fisik, sakit pikiran, sakit hati, sakit lintu-lintu nih. Termasuk ratek duit-duit karo kakean utang, insya Allah gih lunas. Amin Allahumma. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Bapak Ibu yang kangka kula mulyakaken, niki wau pembagian BLTDD, pembantuan langsung tunai, dana desa wulan. Wah, niki wau ropel nggih. Niki wau ropel, jenengan mungkin nampi rapelan 300.000 ping pindho berarti 600. Nggih, kula pesen aja ditukokne mas-masan. Ngadak ya wis rada tuwa ya rasa macak nemen-nemen. Sing penting adus karo sabunan sing wangi ngoten mawon wis umum nggih. Nggih, ditumbasne anu mawon kebutuhan pokok beras, brambang, lombok, minyak, gula. Khususnya kebutuhan dahar sehari-hari. Masa entek niku 600.000 niku nggih sewulan. Lek telas mungkin nggih duwet-duwet, nggih. Carane duwite mboten dibelanjakne insyaallah awet. Nah, tak jera tangkut Pak Hadi, insyaallah mboten dibelanjakne mboten sudo. Nggih. Mame nggih, mam niku nggih sak wontene, nggih. Nggih napa mosok maam kok ndamel yatra kan mboten. Nggih jagunge panen. Nggih sing panen niku disyukuri regane jagung ya dhuwur. Nggih. Pun niki kula mboten perlu dangu-dangu niki mengke simbolis keranten kula pun dirantos Pak Hadi, Pak Sanip niki rapat wonten Paseban mriku badhe selawatan insyaallah tanggal 3
sekawan nggih, Senin nggih. Senin mengke selawatan sareng Gus Badar jenengan lek sehat dugi jenengan rawuh. Nggih. Nggih niki makili cah-cah mawon muga-muga paring ayem tentrem desane guyub rukun. Amin Allahumma. Amin. Pun niku mawon lek Mbah Murdi kan pun boten ngerokok. Niki pokoke sing nampa niku rasah ditukoni rokok patrino. Pesene ngoten nggih. Rokok aja nggih duit BLT ritek nggih. Kebutuhan pokok iki rokok nggih. Nggih. Mun niku mawon pesen kula Pak Sani mboten nambahi. Ramadan. Nggih. Mendekati Ramadan niki nggih kudu dijogo kesehatane, nggih Pak Hadi. Nggih. Yang penting kesehatane mengke bareng-bareng sebelum Ramadan kita diresiki lingkungane ken terhindar dari berbagai macam penyakit. Jadi Ramadan guyub teko bodho sehat wal afiat amin Allahumma amin. Pun ngoten mawon. Oh, monggo. Nyun sewu nggih nambahi iki situasi Kamtipmas agenda rutin tahunan kita akan menghadapi bulan Ramadan. Biasanya itu diikuti dengan kebutuhan pokok yang meningkat, otomatis kriminalitas juga meningkat. Oke Bapak Ibu, sembako kabeh biasanya endok, terus gendis, terus sembako lainnya itu biasanya harganya akan naik. Biasanya diikuti dengan kriminalitas juga akan naik. Maka dari itu dengan saya ingatkan untuk selalu waspada, banyak modus penipuan macam-macam. Ini lagi ada modus penipuan tentang apa itu modus akan mendapatkan hadiah, terus jenengan di WA, di telepon dari orang yang tidak jenengan kenal biasanya, terus akan mengirimkan sesuatu, misalkan notebook, apa itu HP dan sebagainya. Terus nanti jenengan dikasih tanda pengiriman dari jasa pengiriman seperti JNT, terus Tiki dan sebagainya, itu ada seperti kwitansi tapi tidak asli, itu hanya mencontek saja dikirimkan jenengan. Setelah itu terkirim jenengan akan hipnotis seperti itu, terus akan mengirimkan uang ke sana, biasanya seperti itu. Dua kali kejadian di Sukorame dan Wonoati barusan dua minggu terakhir ini seperti itu. Jenengan sing muda-muda diingatkan nggih Mbak Mas nggih. Tetangga kanan kiri semuanya diingatkan. Itu pesan saya Mbak Lurah. Okay. Mohon dilanjutkan. Nggih. Okay. Bon, niki wae pun tambahan Pak BKTM lek Pak Babinsa. Ya ini sehat mawon. Sehat. Tuh nggak nih sehat. Ini anu. Asalnya double dengan ini kita mau pegangan gitu. Kita mau berjuang pegangan ini kita mau tambah dan itu mas Nordo. Nah. Ini Garoka keluarganya tetap sehat gitu. Namun ini kok ini sehat pun kata si dijabar nih mungkin. Mohon. Amin. Amin. Alhamdulillah, ini kau pesenin pun saya, megengan loh, gue kesupen, gue lodo nih, megengan gue, serunting yura apa-apa, lek terpaksa nging yuk, lek lodo luwe happy nggih. Nggih. Lek megengan so mungkin tanggal 09. Insyaallah mungkin kalau kabari lek pun positif nggih. Nggih. Tumbas ni jago, beleh ngarepne poso sehat. Pun pitik potong. Eh? Kampung, ayam kampung. Nggih. Mumpun pitik potong jero se. Mumpun dipecahi lek jeneng lodo iki. Dikajatne dhisik nggih. Pun sedaya kelepatan nyuwun ngapunten Bapak Ibu nggih. Kumpul lancar wallahul muwaffiq lawamitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.